Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahu wa ta'ala. Babun hal yakuna pata anapa qaulul marid dawe wong kang sakit. Inni waji'un, inni satune ingsun iku waji'un wong kang lara. Anaiku sikayatan wadul mengeluhkan hadatana Zakaria kuala hadatana Abu Usama an Hisam an Abih kuala de Sopo Abih dahwatu mancing Sopo Ingsun anaya Ingsun wa Abdua Ibnu Zubair ala Asma Koblakotnya Abdillah yang damsa durungnya dan patenane Abdillah Ibni Zubair bi asri layalin kelawan kacek 10 piro-piro bengi wa asma uhale utai asmaiku wajiatun lara sakit fakola maka daulah marang asma sopa Abdillah Ibnu Zubair kaifa tajidini kaifa halika patajidani nemu sapa panjenengan ki ing awak panjenengan nafsaki kala dawu sapa asma waji'atun ay ana waji'atun lara wadon kang sakit. Kala dawuh sapa Abdullah ini satu nengsun iku fil mauti tetap ing dal maut. Saya ada firasat akan mati. Fakolat maka dawuh sapa asma o berarti la alaka menawa siraku tastahi kepengen sapa sira mauti ing mati ingsun. Falidhali karena are tastahi mautat tastahi mauti tatamannahu arab-arab sapa sira arab-arab sapa sira ing maut fala taf'al maka aja agawe sapa sira fallahi maka demi Allah ma astahi ora kepengin sapa ingsun an amuta ingin ta mati sapa ingsun hatta yatiya sehingga teka opo maut ala ahadi torofaika yang atasnya salah sujine anggota loro siro pucuk loro siro anggota loro siro otuk talata den pateni sopo siro fahtasibak maka golek ganjaran sopo ingsun ka ing siro fakolat wa imma antazfar lan anakalan yenta markoles sopo siro sukses patakoro maka sebabe adem opo aini mata ingsun faiya kama kawadiya siro antu rojo ingin tak dipento akan alaika ingatasya siro apa khutotun tingkah tingkah apa saja apa tingkah perang tingkah apa saja falatu wafikuka maka nuli ora metuki apa khutoh ora cocok ka ing siro fatak baluha
Maka nerima sopo sir ha ing huto karohiyatal mauti karena are sengit maut. Jangan sampai itu menghadapi persoalan apa saja sing ora cocok kemudian sampean terima itu karohiyatal maut. Wai nama ana aing pasene ngerasaaken sopo Ibnu Zubair itu Abdullah di atas putrane Asma. Jadi Zubair itu ayahnya Abdullah, Asma itu ibune Abdullah. Liuk tala derapan yenta den pateni sopo Ibnu Zubair fayuhzinaha, maka nyusahakan ha ing Asma. Apa dalika mengkonkon maut atau kotlu yuktala ini. Apa dalika mengkon yuktala atau maut. Haddatana Ahmad ibn Isa kol, haddatana Abdullah ibn Wahbin kol, ahbarni Hisam ibn Sa'din an Zaid ibn Aslam an Atha ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anahu Abu Sa'id kudahula sapa Abu Sa'id ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa wahale utai Kanjeng Rasul iku mau ungkun lara panas demam alaihi iku ingatase Kanjeng Rasul qatifatun utawi kemul. Fawadwa maka nyelehaken sopo Abu Sa'id yadahu ing tangane Abu Sa'id alaihi ingatase Kanjeng Rasul. Fawajada maka nemu sopo Abu Sa'id harorotaha ing panase iyan yadahu tadi. Fakol qatifat ing dalam sa'dure kemul. Fakol maka dahu sopa Abu Sa'id ma asaddahu maka ya Rasul. Ma bugawok utawi suwiji-wiji ta'ajubiyatun. Asaddaiku mbangetaken opo ma. Mbangetaken huma ka ing lara panas panjenengan, demam panjenengan. Ya Rasulullah, kala dahu sopokannya Rasul, inna setuhune kita. Iku kadhalika kaya mengkon-mengkonon asadda. Jastadu banget. Berat sekali alena ing atase kita apa bala'u bilai. Tapi perlu diingat dengan beratnya bilai wa yudu'afu lan ditikelaken lana kade kita apa al-ajru ganjaran. Tambah berat tambah pahalane. Fakala maka dawuh sopo Abu Sa'id ya Rasulullah ayun nasi utendi menusai kuasa duluih banget apane balaan bila ini. Kala dawuh sopo Kanjeng Rasul al-Anbiya para nabi. Tuma sholihu namaka kari-kari piro-piro wong sholih. Wakat ganalan teman-teman anak. Sapa haduhum salah sujina ambiya sholihun iku yubtala dicoba sapa haduhum bil fakri kelawan fakir hatta mayajidu sehingga orang nemu sapa haduhum ilal aba ata angin kemul kasar. Kemul kasar dalam sarah si al-abah kisaun kemul maftuhun mingkuddama terbuka sebelah depane entah itu pakai kancing dan lain-lain yulbasu faukosiyabi dipakai
Faukosi ya berarti kanggo rangkepan luar sebangsa rompi gitu. Ilal abata angin dodot kasar. Yaju buha kang bedah. Bedah sopo ahad ha ing abah. Fayal basuha maka nganggo sopo ahaduhum ha ing al abah. Wayub dalalan dicoba sopo ahaduhum bilkum mali kelawan tuma kutu hatta ya tulau sehingga matani opo alkumal hu ing ahadu wala ahadum lan yakti nukte salah sujne al ambiya as-salihun iku kana sopo ahaduhum iku asad luih banget apa nefarohan bunga bil bala iklan bilai dengan bilai malah bunga anjib anjib min ahadikum tinimbang saking salah sunnah sirokabeh bil anto iklan peparing sampean kalau peparingnya akeh bunga kalau mereka balae akeh tambah bunga bedane ada babun iadatul mugma aleh tilik wong kang semaput haddatsana Abdullah ibnu Muhammadin qala haddatsana Sufyan an ibn al-Munkadir sami'a sapa ibnu Munkadir ing Jabir bin Abdullah yaqul hal dawu sapa Jabir maritu sakit sapa ingsun maradon kalawan sakit fa'atani maka taka ing ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni khale tilik sopo kanjeng Nabi ni ing ingsun wa Abu Bakrin lan Abu Bakar atah pada domir ya undu sudah memenuhi syarat adanya fasil au fasilim ya undu ni adalah fan wa umahale utai kanjeng Nabi lan Abu Bakar ikumasyani melampah karone bahwa jadani makan nemu sopo kanjeng Nabi lan Abu Bakar ing ingsun umia khale semaput sopo alaya ingatase ingsun ora sadarkan diri fatawaddu maka wudu sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma sobba maka kari-kari ngesoaken sopo kanjeng Nabi wadu'ahu ing banyu wudune kanjeng Nabi alaya ingatase ingsun ngesoakan banyu wudu dalam keterangan ada dua. Satu, setelah wudu kan masih banyak air tetesan. Tetesannya dicipratakan. Satu, sebagian mengatakan wadu'ahu itu banyu wudu nekan yang Nabi ditampung ning wadah toroh baskom. Setelah selesai, air yang di baskom ini digebyurakan. Ini dua cara dalam sarah. Ini merupakan pengobatan yang ya sebangsa ini sih pengobatan ilahiyah gitu. Bukan pengobatan dengan cara dedaunan atau pil apa ini hanya dicepret. Fa waktu maka waras sapa ingsun sadar sapa ingsun. Faidan maka ndadak utawi annabi sallallahu alaihi wasallam ya iku hadir. Iku hadir. Fakultu maka dawu sapa ingsun ya Rasulullah. Kayapa hale kayapa asna'u agawe sopa ingsun fi mali dalam banda ingsun. Kayapa hale kayapa akdi ngukumi sopa ingsun fi mali dalam banda ingsun. Falam yujibni maka orang jawabi sopa kanjeng rasul ing ingsun bisa in kelawan suwiji-wiji hatta nazalat. Sehingga temurun apa ayatul mirasi ayat kang nerangaken warisan.
Babun, ia datu sibiani tilik piro-piro bocah. Hadatana hajajun kol, hadatana hamadun an asimin al ahwal an abu usman an nahdi an usama ibni zaidin an nasobian. Satu ne bocah cilik libnati rasulullah kang tetap kadwe putri ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sakula gerah abot sopo sobian. Sakit parah. Fabahasat maka ngutus sopo umuhu ibu Nesobian ila Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahwa ana waladi satu anak ingsun iku fil maut. Makola maka dawu sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lir rasuli marang utusan. Dawu demikian idhab lunga asiro. Ayo pulang, fakul katakan ya, laha marang imna, inna lillahi satuniku tetap kade Allah ma'opo barang akhoda kang ngalap sapal. Sungguh milik Allah, apapun yang Allah ambil. Walahu ikut tetap kade Allah ma'opo barang atau kang maringi sapal. Dan juga sungguh milik Allah, apapun yang Allah berikan. Wa kullu shay'in taysakabena suwiji-wiji apapun indahu indah marasani Allah iku ila ajalin marang ajal musamman kang den kinawerwi kang disebut kang maklumin. Ya piring ya ana batase pecah, gelas ana batase pecah, motor ana batase hancur dan seterusnya. Jadi fal tasbir maka becik sabar sopo ibnah wa tahtasib lan becik golek ganjaran sopo ibnah. Faroja maka wangsul sopo ar-rasul utusan. Fahbaruha maka ngabarakan sopo ar-rasul utusan haing ibnah. Fabasat maka ngutus lagi sopo ibnah ilahi marang kanjeng rasul. Kanjeng Rasul tidak hadir, ngutus lagi ilaihi marang kanjeng Rasul. Mung di sini ditambahi apa tambahannya? Tuksim hale sumpah sopo ibna alih ngatasi kanjeng Rasul lama ja angin teka sopo kanjeng Rasul. Wallahi kanjeng Rasul harus datang. Dengan adanya sumpah yang disampaikan oleh Ibnu Fakoma, maka ngadeg sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi nafarin dalam sapantan min ashabihi saking piro-piro sahabate kanjeng Nabi. Minhum iku setengah saking nafarin Sa'd ibn Ubadata utai Sa'd ibn Ubadah. Fahudha maka ngalap setelah sampai ngalap sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam asobia ing bocah. Wadahu maka nyelehakan sopan kain Nabi hu ing asobia baina san dua taihi ing dalam antarane susu lorone kanjeng Rasul san dua sadyur rajul. Sanduah adalah sadyur rojul. Wali sadrihi iku tetap kadwe dadane sobi kok-kok antun utai suara. Kakok-kok antisan nanti kaya suara netese banyu. Kaya suara netese banyu. Pada maat maka metuluh menitikkan opo aina Rasulillah meripat kali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakola sopo sadun atamki wa anta Rasulullah. Opo toh nangis sopo panjenengan wa anta hale utai panjenengan iku Rasulullah. Fakola maka dawu sopo kanjeng Nabi inna ma'amki aing pesine nangis sopo yang sun rahmatan karena welas. Lah ya libnah lah ya kan
orang lahu. Kalahkan kepada ibnah. Soalnya ditinggal anak itu sedih. Pol-polan. Inna allaha iku la yarhamu. Ora melasi sopa Allah Ta'ala. Min ibadihi saking piro-piro kaulane Allah. Illa ruhama angin ing piro-piro wong kang welas. Babun Haddathana Hasan ibn Waqi'in qala haddathana Damrat wa Ibrahim ibni Abi Abalah qala dawu sapa Ibrahim maridat sakit sapa imraati istri ingsun fakuntu maka ana sapa ingsun iku aji utaka sapa ingsun ila Ummi Darda fatakulu sapa Ummu Darda limarang ingsun kaifa ahluka. Kaifaiku kaya apa ahluka uta ahli siroka akulu. Maka dawus sopa insun laha marang Ummu Darda. Mardo ayahia mardo wadon kang sakit. Fatadu maka mundut sopa Ummu Darda. Li kade insun. Atau li karena are insun mundut bito amin kelawan panganan. Nyuguhi fa'akulu maka mangan sopa insun suma'udu berarti kemudian pulang suma'udu maka kari balik sopa insun datang lagi ke Ummu Darda fa'alat maka agawe sopa Ummu Darda dalika ing mengkon-mengkonan takulu li kaifa ahluka fa akulu laha mardo fatad'u li bito amin fa akulu fajituha maka teka sapa ingsun ha ing Ummu Darda apa angkat dari kan terus balik lagi fajituha maka teka sapa ingsun ha ing Ummu Darda marotan klan siji ambalan fakulat maka dawu sapa Ummu Darda kaifa ay ahluka kaifa ay kaifa ahluka bagaimana istrimu kutu dawu sapa ingsun kodama salu teman-teman marek-mareki waras atau meh waras marek-mareki waras sopo ahli marek-mareki waras atau meh waras sopo ahli fakolat maka dewu sopo Ummu Darda inama kuntu aing pasina ana sapa ingsun iku anu
Mundut sapa ingsun laka karena are panjenengan bito amin kelawan panganan angkun ta. Karena yen ta ana sapa sira ikutuh biruna ngabari sapa sira na ing kita an ahlika. Ngabari annahum ing satun ahlika iku mardo sakit. Jadi sampean datang, saya hibur dengan menjamu kamu. Karena istrimu sakit kan pasti kamu lagi sedih. Datang ke sini, saya jamu. Biar kamu sebagian sedih hilang. Fa'amma anta masalu anapon utawiyenta marek-mareki waras atau meh waras sopo ahluka ya balanet maka orang ngundang sopo kita maka orang mundut sopo kita laka karena area siro bisa in kelawan suwiji-wiji maaf sekarang tidak saya jamu seperti kemarin gitu karena sudah hilang sedih kamu babun iadatul arobi tilik piro-piro wong alas. Yang melihat di sini tuh, jadi yang sedih tuh tidak hanya wong sakit kan, yang keluarkan wong sakit juga melu sedih. Nah keluarga itu perlu dihibur pula. Haddatsana Muhammad bin Sallam qala haddatsana Abdul Wahhab As-Sakafi qala haddatsana Khalid bin Al-Hadzani Kriman bin Abbasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulaiku melebet sapa Kanjeng Rasul ala Arabi ning atase Arabi yauduhu hale tilik sapa Kanjeng Rasul hu ing Arabi faqala maka dawuh sapa Kanjeng Rasul laba salik ora bahaya aleka ing atase sira tahurun ana sakit tahurun iku nyuci akan membersihkan dosa-dosamu insyaallah qala dawu sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Arabi bal hiya humman tahur ana sayhin kabir kaema tuziruhul kubur bahaya balik utawi sakit iku humman lara panas demam tafuru kang umob apa humman ini jawabi sebaliknya Kanjeng Rasul mengatakan la ba'sa alek jadi bantah oleh Arabi bahaya utawi sakit iku humman sakit panas demam tafuru kang umum apa human menimpa ala syaihin ing atase wong tua kabirin kang sepuh kaimatu ziru drapon yenta ziarohaken ngunjungaken ziarohaken apa human hu ing syaihin kabir ziarohaken ngunjungaken al kubur ing kubur yang akan menghantarkan ke kuburan. Berarti orang nerima tuh dawekan yang Rasulullah ba'sa alaik tahurun insyaallah. Kala dewu sapa Kanjeng Rasul. Fana'am maka iyo. Kalau gitu ya sudah lah. Iyo hiya human tahur ala syaikhin kabir kaima tuziruhul kubur. Idan nalikane kulta ngucap bal hiya human tahur. Idzan nalikane ngucap bal hiya humman tafur ila akhirih. Kalau dalam sarah fana'am idzan idza abaita kana kama za'amta. Idza abaita tidak mau la ba'sa alaik tahurun insyaallah kana kama za'amta. Ya udah seperti apa yang kau duga. Idzan idza abaita kana kama za'amta babun
Nyadatul mardo tilik piro-piro wong kang sakit. Haddatha Muhammad ibn Abdul Aziz qala haddathana Marwan ibn Muawiyah qala haddathana Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala Dawu sapa Abu Hurairah radhiyallahu an Qala Dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man utawi sapa Iku asbaha esuk-esuk sapa man al-yoma ing dalem iki dina mingkum saking sira kabeh so iman iku wong kang puasa boleh so iman hale kala dawuh sapa Abu Bakrin anak kula kanjeng Rasul kala dawuh sapa kanjeng Rasul man utai sapa iku ada tilik sapa man Mingkum saking sira kabeh ayoma ing dalem iki dina maridon ing wong sakit. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, "Ana, saya kanjeng Rasul." Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul, "Man utawi sapa iku sahida naksani sapa man ngadiri mingkum saking sira kabeh ayoma ing dalem iki dina janazatan ing janazah." Kala dawuh sapa Abu Bakrin, "Ana, kula kanjeng Rasul." Kala dewu sopo kanjeng Rasul man utai sopo iku atama aweh mangan sopo man ayoma ing dalam iki dina miskinan ing wong miskin kala dewu sopo Abu Bakrin ana saya kanjeng Rasul kala dewu sopo Marwan balagoni tumaka ing isun opana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dewu sopo kaya Nabi Mazama ora kumpul apa hadhil khisalu iki pira-pira tingkah fi rajulin ing dalam siji wong lanang fi yaumin dalam siji dina puasa tilik wong sakit ngadiri jenazah memberi makan wong miskin empat ini illa dahola angin manjing sapa rajul al-jannata ing surga. Haddatana Ahmad ibn Ayyub qala haddatana Sababatu qala haddatana Al-Mughirah ibn Muslim an Abi Zubair an Jabirin qala dawu sapa Jabir radhiyallahu an. Dahula melebet sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ummi Sa'ib. Wa hiya halai utai Ummu Sa'ib iku tuzaf zifu ndregdeg ngageter ndrogdog ndregdeg ndrogdog sapa Ummu Sa'ib fakola maka dewu sapa kanjeng Nabi malaki utai opo iku laki tetap kadesir mengapa kamu kolat dewu sapa Ummu Sa'ib alhumma demam kanjeng Rasul lara panas Azal muga ngina akan ngina akan ha ing humas sapa Allahu faqala maka dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam mah aja ngono jangan demikian mah aja ngono jangan demikian lata subbiha aja misui sapa siro ha ing humas jangan sekali-kali misui Al-humma fainaha maka satun al-humma berjasa sekali tudhibu iku ngilangaken opo al-humma khotoya mukmini ing piro-piro keluputane wong mukmin kama yudhibu kaya oleh ngilangaken opo al-kiru ububan alat tukang pande itu alat pembakaran tukang pande Khobatal hadithi ing jembere wesi karat-karate kotoran-kotoran. Haddatana Isaku kol ahbaran Nadru ibn Sumer kol ahbaran Hamad ibn Salama an Thabitin al-Bunani an Nabi Rafi'in an Nabi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kola dawu sapa kanjeng Rasul. Yakulu dawu sapa Allah subhanahu wa ta'ala. Istat'amtuka
Jaluk mangan sapa ingsun ka ing sira, saya minta makan kepadamu, falam tut imni, maka ora makani sira, ora maringi panganan sapa sira ing ingsun, saya minta makan kamu tidak memberinya. Kala dawu sapa Kanjeng Rasul, fayakulu, maka dawu sapa Ibnu Adam, soalnya nanti di belakang ada Ibnu Adam. Fayakulu, maka dawu sapa Ibnu Adam, ya Rabbi, wa kaifa halaka apa? Istat amtani jaluk mangan sapa panjenengan, sapa tuan ni ingin bagaimana engkau kok minta makan pada saya? Walam ut imka, hale ora aweh mangan sapa ingsun, ora makan sapa ingsun ka ing panjenengan. Wanta, utai panjenengan kan iku Rabbul Alamin. Kala dawu sapa Allah Ta'ala, ama alim ta, apa orang ngerti sapa sira ing anna abdi fulanan yo fulan iku istat amaka jaluk mangan sapa abdi ka ing sira, falam tut imhu, maka ora aweh mangan ora makani sapa sira hu ing abdi. Ama alim ta, apa orang ngerti siro ing annaka iku lau kunta lamun ana siro iku at am tahu aweh mangan siro makani siro hu ing abdi fulan la wajadta, maka yaktina nemu sopo siro dalika ing konkon it am at am tahu tu it am indi ing dalam sanding ingsun. Ibnu Adam, he Ibnu Adam, nah yang tadi rujuk Ibnu Adam, istas kaituka nyuwun unjuan jaluk nginum sapa ingsun, jaluk nginum ingsun, nyuwun unjuan sapa ingsun jaluk nginum ka ing sira, falam taskini, maka ora nginumi sapa sira, ora maringi unjuan, ora maringi minuman sapa sira ing ingsun. Fakola, maka dawuh sapa Ibnu Adam, ya Rabbi, wa kaifa halaka apa askika maringi unjuan maringi minuman sapa ingsun ka ing tuan, wa anta hale utai tuan iku Rabbul Alamin. Fayakulu, maka dawu sapa Allah Ta'ala, inna abdi satune kaula ingsun fulanan istasko ka iku nyuwun unjuan jaluk nginum sapa abdi fulan ka ing sira, falam taski, maka ora maringi unjuan, ora maringi minuman sapa sira ing abdi fulan. Ama alim ta, opo ora ngerti sira ing annaka lau kunta iku lamun ana sapa sira iku sakoe tahu maringi unjuan, maringi minuman sapa sira hu ing abdi fulan. Lawajata, maka yaktina nemu sapa sira dalika ing mengkon-mengkonan sakoe tahu, ya sak iya masdare sapa yang tahu ending dalam sanding ingsun. Ya Ibnu Adam, maridtu, sakit sapa ingsun, falam taudni, maka ora tilik sapa sira ing ingsun. Kala dawuh sapa Ibnu Adam, ya Rabbi, kaifa halaka apa auduka tilik sapa ingsun ka ing tuan, wa anta hale utai tuan iku Rabbul Alamin. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala, ama alim ta, apa ora ngerti sapa sira ing anna abdi satuna kaula ingsun fulanan iku marido sakit sopo abdi, falau kunta, maka lamun ana sopo siraku untahu tilik sopo siro besuk hu ing abdi fulan lawajata, maka yaktine nemu sopo siro dalika mukon-mukona iadah untahu tu iadah indi dalam sanding ingsun. Awajadani atau nemu sapa sirani ingsun indahu ing dalam sandingi abdi fulan. Haddathana Musa bin Ismail, haddathana Abanu bin Yazid, haddathana Qatadatu, haddathani Abu Isa al-Uswari, wa Nabi Sa'id radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa kanjeng Nabi, undu tilika sapa sira kabeh almarido ing wong kang sakit, watabi'u lan ngiringa ngiringa sapa sira kabeh ing al janaizah piro-piro janazah, tudzakirukumul akhir tudzakirukum tudzakirkum, mangka ngelingaken
Opo udul marid ittabiul janaiz berarti masdar ya. Iya datul marid wattibaul janazati. Tudhakirukum maka ngelingakan opo iya datul marid wattibaul janaiz kum ing sirokabeh al akhirata ing akhir. Tudhakirukum maka ngelingakan opo iya datul marid wattibaul janaiz kum ing sirokabeh al akhirata ing akhir. Haddatsana Malik ibn Ismail qala haddatsana Abu Awanatan Umar ibn Abi Salamah Nabi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dewu sapa kanjeng Nabi talasun utai perkara telu iku kulluhunna utawi sakabene talasun iku hakun hak ala kulli muslimin iadatul marid tilik wong kang sakit wasuhudul janazati lan ngadiri janazah watasmitul antisi lan dongaaken wong kang wain idha hamida nalikane muji sopo al antis ing Allah azza wajal babun du'a ul aid dongane wong kang sakit ulangi dongane wong kang tilik lia maridi marang wong kang sakit bisifa kelawan waras dongane wong kang tilik lia maridi marang wong kang sakit bisifa iklan waras haddatan Muhammad ibn al-Musanna kol haddatan Abdul Wahab kol haddatan Ayyub an Amr ibn Sa'id an Humaid ibn Abdirrahman kol haddatani nyeritakan ing-ing sun sopatala satun wong telu mimbani sa'din kulhumu teh sekabene salah satun mimbani sa'din iku yuhadithu nyeritakan sopa kulhum an abihi saking ramane kulhum nyeritakan ing anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahola iku melebet sopa kanyang Rasul ala sa'din ya'unduhu hale tilik sopa kanjeng Rasul ing abihi abi itu sa'an abihi bima kata ing dalam tanah Mekah yang duhu ing sa'din bima kata fabaka maka nangis sopo sa'din bapa'e kulluhum tadi sa'an fakola maka dawu sopo kanjeng Rasul ma yuki ma utawi opo iku yuki nangisaken opo ma ki ka ing siro kala dewu sopo saan khositu wedi sopo ingsun saya khawatir sekali an amuta ing yenta mati sopo ingsun bil ardi ing dalem bumi alati hajartu kang hijrah sopo ingsun minha saking al-ardu yaitu tanah Mekah kan hijrah ke Madinah khawatir saya mati di Mekah kama mata kaya walhe mati sopo sa'dun sa'ad sa'adnya itu sa'ad bukan sa'ad yang ini bukan kan sa'ad temannya lagi ibnu siapa Ibnu Haulah gitu. Ini Sa'ad bin Haulah. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi Allahumma shfi Sa'dan. Allahumma ya Allah isfi mugi maringi sopo maringi waras atau marasaken sopo tuan
Sa'dan ing Sa'ad. Nah, kalau Sa'ad ini Sa'ad ibna Abi Waqqas. Pada namanya Sa'ad. Sa'dan bin Abi Waqqas. Salatan kelawan telung ambalan. Ini mahalus sa'id, malah mahalus sa'id. Wong kang tilik dongani, wong kang sakit waras. Fakola maka dawu sopo Sa'ad, yang Sa'ad ibna Abi Waqqas. Li iku tetap kade ingsun malun utai banda kathirun kang akeh. Yarituni kang maris ing ingsun sopo ibna Tayya, anak wadon loro ingsun. Tulisan itu ibna Tayya ya kan. Orang ibna Tayya, anak wadon loro ingsun. Sebelum, berarti sebelum mempunyai anak lanang yang salah satu mimbani Sa'din tuh, berarti pada waktu itu Sa'ad ibnu Abi Waqqas belum mempunyai anak laki-laki. Afa'usi maka opotoh wasiat sopa ingsun bimali kelan banda ingsun kulhiyo sakabene mali. Kola dewu sopo Kanjeng Rasul, lah, ora jangan. Kala dawu sapa Sa'ad, Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Habisulusen, maka kelan rong pertelan pripun, lamun kula wasiate 2/3. Kala dawu sapa Kanjeng Rasul, lah, ora jangan. Kala dawu sapa Sa'ad ibnu Abi Waqqas, fanisfu. Maka separuh. Usi bihi, wasiat ingsun bihi kelawan nisu. Fanisu maka separuh Kanjeng Rasul. Usi bihi, kola dewu sopo Kanjeng Rasul la ora. Kola dewu sopo Sa'ad ibn Abi Waqqas, fathulusu maka sepertelon. Usi bihi, pripun lamun sepertiga kula wasiatakan. Kala dawu sapa Kanjeng Rasul, as-sulus. Yakfika as-sulus. Nyukupi ing sira apa as-sulusu sepertelon. Nyukupi ing sira apa sepertelon ayakfika as-sulus. Wasulusu te sepertelon iku kathirun akeh. Inna sodakotaka, setuhuna sedekah siro mimalika saking banda iro iku sodakotun. Wa nafakotaka lan setuhuna nafakoh siro ala iyalika ingatase keluarga siro, rakyat siro iku sodakotun. Wa maute bareng takulu kang mangan ingma sopo imro atuka minto amika saking panganan siro, laka kade siro iku sodakotun. Wa inna kalan satu nesiro iku antada utawi yenta ninggal sopo siro. Ninggal ahlaka ing ahli siro keluarga kamu. Kau tinggal mati oleh kamu. Bikhairin kalawan bagus, baik-baik. Orang dalam keadaan kerepotan urusan urip. Aukola tadawu sapa kanjeng Nabi bi aisin kelan urip. Iku khairun luih bagus. Min antadahum tinimbang sak nyenta ninggal sapa sira hum ing ahlaka.
yatakaffafuna hale nyadong-nyadong sapa ahlaka annasa ing nas. Lebih bagus daripada setelah kamu mati anakmu luru pangane angel akhirnya minta-minta nyadong-nyadong. Wakolalan isarolan agawe sopo kanyang nabi. Wakolan agawe sopo kanyang nabi biadihi klan astane kanyang nabi. Gambarakan nyadong-nyadong. Babun, fadlu iadatil marid. Utamane tilik wong kang sakit. Haddatana Musa bin Ismail, kal haddatana Abdul Wahid, kal haddatana Asimun, Anabi Kilaban, Abil Asas As-Sunani, Anabi Asma, kal adahu sopo Abu Asma. Man ahda akhahu kana fi khurfatil jannah. Man utawi sapane wong iku anda lamun tilik sopo man akhahu ing sedulure man. Karena maka ana sopaman iku fi khurfatil jannati ing dalem khurfatil jannah. Biasanya khurfatil jannah itu taman sorga. Kultu dawu sopa ing sun li abi kilabah ma utawa iku khurfatul jannah. Kala dawuh sopo Abu Kilabah, janaha unduh-unduhane buah-buahane al-jannah. Unduh-unduhane jannah. Kultu dawuh sopo yang sunli Abi Kilabah. Aman saking sinten haddathahu nyeritakan ing al-hadis. Sopo Abu Asma, kala dawu sopo Abu Kilabah, an Sauban ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ibnu Habib ibni Abi Thabitin, kala haddatsana Abu Samani Musanna. Adunuhu nyana sopo ing sunhu ing al-Musanna, ing ibna Sa'idin, kala dawu sopo al-Musanna. Haddatsana Abu Kilabatan Abil As'as an Abi Asma. Ar-Rahabi an Sauban ani Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu ing sapadane al-hadis as-sabiqi hadis yang terdahulu. Babun al-hadisu hadis lil maridi kadue wong kang sakit. Wa'aidi lan wong kang tilik. Hadis kadue wong kang sakit lan wong kang tilik. Haddatsana Qais ibn Hafsin. Qal haddatsana Khalid ibn al-Haris, qal haddatsana Abdul Hamid ibn Ja'farin, qal akhbaruni sapa abi anna Abu Bakr ibn Hazmin wa Muhammad ibn al-Munkadir fi nasin ing dalem sertane nas min ahli masjid adu iku tilik sopo Aba Bakrin ila akhirih. Aba Bakrin Muhammad Nasin ing Umar bin al-Hakam ibni Rafi al-Ansori. Kalu dawuh sopo Aba Bakr ibn Hazmin wa Muhammad ibn al-Munkadir Nasin. Ya Aba Hafsin kepada Umar ibn al-Hakam.
Hadis, nah nama halus saya ini kan nyerita na panjenengan na ing kita tu arane al hadis lil marid kada wong kang sakit yang sakitnya Umar ibnul Hakam ibni Rafi al Ansari na ing kita kitonya itu wong kang tilik wal a'id bab nerangkan hadis bagi wong kang sakit lan wong kang tilik hadisna mahalus syahid. Berarti wong kang sakit dimintai untuk nyampaikan hadis kepada kita, kita sing tilik. Kala dawuh sapa Umar ibnul Hakam. Ulangi hadisna nyerita na panjenengan ing kita. Kala dawuh sapa Umar ibnul Hakam. Samitu Jabiran ibn Abdillah Jabir ibn Abdillah. Kala dawuh sapa Jabir radhiyallahu anhu. Sami itu midangat sapa ingsun ing an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawu sapa kae nabi man ada maridun khadu fir rahmah hatta idza qada istaqarra fiha manutai sapa ne wong ku ada lamun tilik sapa man maridun ing wong kang sakit khadu mangka melebu melebu sapa man fir rahmati ing dalem rahmat. Hatta idha ko ada sehingga indah menalikan lungguh sopaman duduk di sisi wong kang sakit istakoro maka tetep sopaman tetep fiha ing dalam rahmah fiha ing dalam ar-rahmah. Babun man sholla indal marid. Man wong sholla sholat sopoman kang sholat sopoman indal marid indam sandingi wong kang sakit. Hadatana Abdullah ibn Muhammadin kol hadatana Sufyan an Amrin an Ato kola dawus sopo Ato adani tilik ing ingsun sopo Umar ibn Sofwan fahadurat maka hadir apa sholatu. Fasolam maka sholat bihim kelan al-hadirun, piro-piro wong kang hadir. Sopo ibnu Umar. Rokaat ini kelawan rong rokaat. Wakala dawus sopo ibnu Umar, inna safrun. Inna satunya kita ku safrun wong kang lelungan. Safrun iku wong kang lelungan. Babun iadatul musyrik. Tilik wong musyrik. Haddatsana Sulaiman bin Harbin qol haddatsana Hammad bin Zaidin an Thabitin an Anas bin Radhiyallahu anna ulaman min al-yahud kana iku Anas sapa ulam iku yahdumu ngladeni sapa ulam ing an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Famarido maka sakit sapa ulam. Fatahu maka teka ing ulam sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya unduhu hale tilik sapa Kanjeng Nabi hu ing ulam. Fakohada maka lungguh sopo kanjeng Nabi inda roksihi ing dalam sandinge sirai ulam. Fakohala maka dawu sopo kanjeng Nabi aslim manjinga Islam sopo sir. Fanaduro maka ningali sopo ulam ila abihi marang bapai ulam. Wawah hale ute abihi iku inda roksihi tetap ing dalam sandinge ulam pula. Fakola maka dawu sopo abihi. Lahu marang ulam ati Aba Qasim.
Ati ta'antasiro nurutasiro ing Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama maka manjing Islam sapa ulam. Fa horoja maka medal sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hale utai kanyang Nabi ku yakulu dawu sapa kanyang Nabi. Alhamdulillahilladzi angkodahu minan nar. Alhamdulillah kabeh puji kulillah tetap kaguan Allah alladzi angkodahu kang nyelametaken sapa Allahu ing hulam minan nari saking neraka. Babun ma yakulu barang yakulu kang ngucap sapa man lil marid marang wong kang sakit. Haddatsana Ismail ibn Abi Waisin qal haddatsani Malik an Hisam ibn Urwah nabi an Aisyah radhiyallahu anha annaha ing setuhune Aisyah ku kala tau sapa Aisyah lama qadima ing dalam semangsane rawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta ing Madinah. Wuki'a wu'ika maka lara panas demam sapa Abu Bakrin wa Bilalun lan Bilal. Ini wajar kan sampean manakala tadine di suatu tempat saja kemudian pindah tempat ke daerah ya biasanya sok sakit kaget karo cuacane kaget karo keadaane. Abu Bakar pun begitu sampai Madinah, Bilal sakit pula. Qalat dawu sapa Aisyah radhiyallahu anha fadahaltu maka manjing ingsun alihima yang atas se Abu Bakar Bilal. Qultu dawu sapa ingsun ya abatah, ya bapak ingsun. Kaifa halika apa tajiduka nemu sapa panjenengan ka ing awak panjenengan. Waya Bilal, kaifa halika apa tajiduka nemu sapa panjenengan ka ing awak panjenengan. Kala dewu sapa rawi, rawinya itu adalah Aisyah rawi. Kanana sapa Bakrin radhiyallahu an iku ida ahadatu nalkan ngalap hu ing Abu Bakar opal humma lara panas demam yakulu maka dawu sapa Abu Bakar kullum ri'im musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min sirakina lihi kullum ri'in utawi saban-saban awak-awakan iku musabbahun dihormat fi ahlihi ing dalem ahline kulum riin. Lagi-lagi ngaji itu maknanya musabbahun dihormat fi ahli. Tapi dalam keterangan lain atau tafsiran lain musabbahun ay musabun bil mauti sobahan. Musabun bil mauti sobahan ini makna yang kedua. Dalam sarah kila selain pada bimakna musabun bil mauti sobahan kila al-murad annahu yukalu lahu wa huwa mukimun fi ahli sobahakallah bil khair berarti dihormat fi ahli ing dalam ahline kulumri'in sebangsa selamat pagi itu dihormat wal mautu utai maut iku adna luih parek
Lui parek min siro kina lihi tinimbang saking tali terumpahe kulumriin. Lui parek tinimbang saking tali terumpahe, tali sendal japit umpamane, tali terumpahe kulumriin. Karena sopo bilalun bilal, hida uklia. Iku ing dalem nalikane dibedol opo ya opo huma lara panas dibedol anhu saking Bilal yarfa'u maka ngeluhuraken sapa Bilal akhiratahu ing suarane Bilal teriak dengan keras. Fayakulu maka dawu sopo Bilal ala laita si'rihal abitan laylatan biwadin wahuli idhiru wajalilu wahal aridan yauman mijannatin wahal yabduan li samatun wa tofilu ala eling-eling laita si'ri menawa kaweruh ingsun iku hasil menawa kaweruh ingsun iku hasil. Hal abitan apa toh bisa nginep sapa ingsun, apa masih diberi kesempatan bermalam nginep lailatan ing dalam sebengi semalam saja biwadin ing dalam siji lembah ing dalam siji jurang lagi ngaji ing dalam siji lembah waholi hale ikut tetap ing dalam kiwa tangan ingsun idhirun utawi sukat idhir wajalilun lan sukat jalil nabtun do'ifun yusabihil buyut wawirwa idhirun utawi sukat idhir wa jalilun lan sukat jalil. Artinya saya kepengen masih bisa bermalam sebengi saja di lembah yang di sekitar lembah itu terdapat idhirun wa jalil. Satu. Dua. Wahal aridan lan opotoh teka temen sapa ingsun. Apa saya masih bisa berkunjung yauman dam sejidina sehari saja. Miaha mijannatin ing piro-piro banyu tanah mijannah. Curug sewu, curug A, curug B, berkunjung ke sana, rekreasi ke sana. Apa saya masih diberi kesempatan datang sehari saja ke tempat-tempat yang banyak air gemericik. Kepengennya sih bisa. Wahal yabduan lan opotoh pertela temen li
marang ingsun opo samatun gunung sama watofilu lan gunung tofin. Apakah masih ada kesempatan untuk saya melihat gunung sama dan tofil yang indah? Qalat dawu sapa satu radhiyallahu anhu fajitu maka takat sapa ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahbartuhu maka ngabari sapa ingsun hu ing kanjeng Rasul fakal maka dawu sapa kanjeng Rasul Allahumma habib ilaina al-Madinah kahubbina Makkah au asad wa sakhiha wa barik lana fi sa'iha wa muddiha wa ankul hummaha faj'alha bil juhfati. Allahumma ya Allah Habib mugi ndemenaken sapa tuan ilaina maring kita al-Madinata ing Madinah. Kahubina kaya demene kita makata ing Makkah au asyadda atawa luih banget. Wasohiha lan nyohehaken sapa tuan ing Madinah. Berarti daerah pun sampai dongaaken gitu, daerah sampean baman. Ya Allah, mudah-mudahan daerah kami termasuk sehat dari bencana-bencana, sehat dari penyakit-penyakit. Wasohih. Wabarik lan mugi paring berkah sapa tuan lana marang kita fi so iha ing dam so e Madinah. Wa mudiha lan mude Madinah. Wangkul lan mugi mindah tuan hummaha ing penyakit panase Madinah, penyakit demame Madinah. Manakala suatu daerah yang sampean tempati terkena musibah kolera atau musibah sebangsa COVID kemari, yang dong ya Allah pindahkan penyakit ini dari tempat ini ke tempat lain. Faj'alha muki nda dosakan sapa tuan ha ing humma ha bil juhfati ing dalam tanah juhfah. Doa nekanya Nabi diijabah terus. Madinah termasuk daerah yang dicintai oleh muslimin, daerah yang sehat, daerah yang berkah, daerah yang sepi dari penyakit demam. Haddatsana Mu'alla qala haddatsana Abdul Aziz ibn al-Muhtar qala haddatsana Khalid an Ikrimah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa kanjeng Nabi. Ulangi, iku dahola melebet sopokan yang Nabi ala Arabiyin ing atasnya Arabi ya untuh hale tilik sopokan yang Nabi ing Arabi. Kala dawuh sopo Ibnu Abbas radhiyallahu anhum. Wa kana lan ana sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku iza dahola nalikane manjing sopokan yang Nabi ala maridin ing atas wongkang sakit yaudu hale tilik sopokan yang Nabi ing marid kola maka dawu sopokan yang Nabi labasa tohurun insyaallah labasa ora bahaya tohurun iku nyuci akan ayahuwa tohurun sakit iku tohurun nyuci akan ya saking dosa tohurun nyuci akan saking dosa insyaallah. Kala dawuh sapa Arabi zaka tahurun zaka utam kon-kon sakit marudun sakit iku tahurun nyuci akan apa nyuci akan gitu kala aja mengkonon tidak demikian sakit ya sakit bal hiya baliku te marad sakit iku humman lara panas demam tafuru kang obah-obah opo humman kang mancur tafuru kan ngagulak gitu mancur ngagulak humman lara panas tafur kang mancur opo humman kang bergolak opo humman
Obah-obah bergolak-golak, apa human. Autathuru sama maknanya, atau obah-obah apa human bergolak. Bergolak ala syekhin ingatase wong tua kabirin kang sepuh, tuziruhu kang ziarohaken, ngunjungaken apa human ing syekhin kabir ala kubur ing piro-piro kuburan. Kala dahu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana maka yo idan nalikane kal zaka ulangi kal hiya human tafur ila akhirih ana maka yo idan kalau dalam tafsiran tadi nalikane ora gelem tu didongaaken tahur tu. Idan ida abeta kana kama zaamta fana amma kayo idan ida abeta abeta tu emong dikatakan tohur tu emong kana ulangi ida abeta kana kama zaamta fana amma kayo idan ida abaita kana kama zaamta ida abaita naka muhsiro didongo akan labak satuhun tidak mau ya kana kama zaamta haddathana Ahmad ibn Isa qala haddathana Abdullah ibn Wahb an Harmala an Muhammad ibn Ali al-Qurasi an Nafi'in qala dahu sapa Nafi kana ibn Umar radhiyallahu anhu ma iku idza dahala naka manjing sapa ibn Umar ala maridin ing atase wong kang sakit yas aluhu mangka takon sapa Ibnu Umar hu ing maridin kaifa iku kaya apa huwa utawi marid malu sersi ya takonnya gitu yakulu lil marid itu kaifa faida koma maka indah menalikan ngadeg sapa Ibnu Umar min indihi saking sandinge marid kalau pamitan kala maka dawus sapa Ibnu Umar kharallahu lak walam yazidhu alaihi kharallahu lak ini cuma segitu kang dawus kharo muga maringi bagus muga maringi bagus sapa Allahu laka maring sir. Titik dawe itu cuman kharallahu lak. Walam yazid lan ora nambahi sapa Ibnu Umar. Ora nambahi hu ing marid, ora nambahi alaihi ing atase kharallahu lak. Alaihi ing atase kharallahu lak babun ma yujibu ma barang yujibu jawabi sopa maridu boleh ma ing opo yujibu jawabi sopa marid wong kang sakit ila akhirihi wallahu alam bissawab.